Bismillahirrahmanirrahim warud jihad ziyadatul imani bima tazidu ta'atul insani warud jihad lan den onjokno dianggap kaul sing lebih unggul apa ziyadatul imani apa tambah iman jadi menurut pendapat sing lebih unggul bahwa iman sakit nopo tambah warud jihad lan den unggul no, ziyadatul imani apa tambah iman Bima sebab perkara tazidu kang dadi tambah poto ta atul insani poto ate manusa Misalnya kue poso berarti kue iman wajibnya poso Kue salat berarti iman wajibnya salat Semakin toat kita tambah berarti dianggap imannya tambah Wanak suhu tai kurangi iman Iku yobinak siha kelawan sebab kurangi toat Wanak suhu tai kurangi iman yobinak siha Iku kelawan kurangi toat Wakilalan dendawono La ora, mesti ora kok iman iku tambah bisa dadi taat, yen rai kurang dinak keset taat. Krewang bicara berpikir kaul iki iman mujarrodut tasdigno. Misale kok ngaten, orang yang berpikir yakin adane Allah Subhanahu wa taala dengan pikiran sing tasdikon jaziman, nekne mantep tenan Allah iku ana. alam iki wujud kemudian bila muji dene nglawan zat sing ora mujudno. Iku wong isho salat raso salat, iku mesthine ra perbedaan mergo iku urusan tasdek, napa? urusan tasdiq. Koyok kowe iman siji tambah siji ku loro. Cek kowe barang sing mbok praktekno lah, iku tetep siji tambah siji ku loro. Ora usah ngendhani misale wolpen siji dijejer tambah siji berarti dadi loro, ora usah ngono. tetep ke nak siji ta siji loro tapi misalnya ada orang dipulpen pulpen siji dijejer siji terus ketok lho iku mesthine luweh mantep mergo ana kesaksian akal ana kesaksian ayana apa ana kesaksian akal ana kesaksian yana jadi koyo wong saiki taat poso berarti yakin Allah memerintano poso jadi cara kula eh, pendapat ini hakikote gak khilaf mergo ning bab tauhid biwujudillah okay. nggih bab tauhid biwujudillah iku wong taat mbok ora iku padha bab tauhid wujudillah tapi ning bab tauhid Allah memerintahna no apa sa memerintahna no zakat iku tetap sing taat imani luwih tambah mergo iman nak iku diperintahna no Allah Subhanahu wa taala paham nggih okay. tapi ning wujudillah napa no niku hampir sama karena itu urusan logika napa urusane napa logika dadi mulane dhewe Mbah Mun iku waqo sare wakilalahul okay? Waki e fa wa bin alqolani hakikatan nggih wakilalahul fa bin alqolani hakikatan wa innamal khilaf lazdun faqat faziyata wanqusan bin nadhar ila ma bihi kamal wa wala mal wa atam ziyada wa nuqsan bin ila al asli wa wa atastag nawa alfat nawa atastag Al-Fatin. Jadi kalau beli ini Sampean itu ndak punya polpen dua, tapi tetap darani kalau dua itu lebih banyak ketimbang satu. Tapi tetap beda misalnya kau meraktek notenan di polpen siji terus sebab tambahi siji. Wujudnya dua ini luwih mantep noning keyakinan nak satu tambah satu dua. Jadi nak kue iman iku musyahadah berarti di double tasdek bil -kolbi, atau bil hujah, bangge ambek tas tek bil iya napa tas tek bil iya lah dari segi itu iman itu enggak tambah sing tambah itu kamalnya apa kamalnya karena sebelum kamu melihat satu tambah satu dua wis yakin nak satu tambah satu dua terus sekarang tambah mantep morgono ayana apa ayana lah mantep iki jenenge ziyadatul kamal napa ziyadatul kamal tapi nak sekedar iman nem yo iman nak satu ditambah satu dua Alhamdulillah ini darah ini khilaf itu lafzi ini apa? khilafiku lafzi wa kila lan tidawuna la khilafiku maujud mergo nak delok mujarradut iku imanullah yasitu wala yang kus Tastek, mujarradut tasdik napa mujarradut tasdik dadi kok ngene saiki yakin ono wujude Pak Jokowi meskipun kira tau ketemu yo yakin na, Pak Jokowi iku wong sing wujud tapi tentu nek wis ketemu iku nambahi yakin tapi nambahi sing orang nambahi aslu Tastek, napa lebih nyaman saja wah e jubli ana tenan masa <laughs> ora ketemu ya yakin ana no, no. Allah nggih atas nama hujjah baliha atas nama logika yang permanen kowe yakin na, anna alam mujidan atau muhtisan nggih niku Allah Subhanahu wa taala lan kon aku ketemu tentu nambah i service nambah ziyadah nambah yakin tapi umpamane umur ora ketemulah ya tetap yakin nah itu dari min haitsu innal iman tastikun iku ora iso tambah, iso kurang paham nggih. Tapi min haitsu kamalun utawa iyanan niku tambah. I mulene waqilala khulfan apa waqilala khulfas. Iku enggak usah diperdebatkan apakah iman tambah apa enggak. Kadang koyo mengkene kot nukila, teman-teman di apa enggak. Nggih alife lil i'tlaq boten alif tasnya tapi nggih lil i'tlaq. Monggo terus kula terus nggih. No. Wajibipun lahu wujud wal kitam. Wajibipun lan wajib lahu kade Allah taala, apa al wujudu apa sifat wujud. Wajibipun lan iku wajib lahu kade Allah taala al wujudu te sifat wujud. Wajibipun lan iku wajib lahu kade Allah taala al wujudu te sifat wujud. Ya tentu Allah itu harus bersifat wujud karena cara berpikir oleh diwali, Kue muni sifat sik ya oleh. Munisifat ya Muni se misalnya ini alam raya ini besar dan detail. Ya, alam raya ini besar dan detail, pasti kekuatan besar yang bisa menciptakan alam ini. Ya, kekuatan besar yang menciptakan alam ini. Nah, kekuatan itu arot, arot itu sifat, tentu kekuatan itu butuh zat sing ditembela kekuatan itu. Nah, kalau butuh zat sing ditembela kekuatan itu, berarti kudroh tadi harus menempel pada zat. Nah, sing di itu tentu suatu sing wujud. Nah, Mulane cara berpikir melane oleh berpikir sifat se si menuju zat atau zat menuju sifat. Mereka sifat zat ilai sat ainadati walaghiron siwahu dan visoli. Kue mikir sifat, iku yang menuju zat. Mikir zat yang menuju nama sifat. Nah, ne, Ala ngeleng alam raya innal alam mukhtisan wal mukhtis iku mesti dzukrodten tamah utawa hadhil alam dicetakan oleh kudroh sing dahsat nah, tentu kudro iku nemplak ning gone qadir napa ning qadir kotir. qadir nah, iku duwuh jet masak sifat ning, sifat kekuasaan nemplak jet sing boten napa wujud boten mungkin walgidamu lan wajib kidam Nah, ini malah lebih logis lagi. Neng dinggon jenenge makhluk, itu ya muta akhiron anil kholik. Nah, makhluk mesti muta akhiron anil kholik. Jadi nak alam raya iki wujud, buk opokunane Nabi Adam, buk opokunane bumi iki misalnya seratusan tahun yang lalu atau ribuan tahun atau jutaan tahun yang lalu tetap disik singgawi, nabah tetap disik singgawi. Makanya Allah bersifat kidam. Kadang kau mengkini bako on sifat bako. Abadi hanya gini kalau wujudnya Allah Taala itu tidak disebabkan oleh apapun berarti tidak ada apapun yang bisa menyentuh Allah atau merusak Allah karena ketika wujud tidak dengan kekuatan apapun tapi kiamuhu dinafsi nah tentu seterusnya juga gitu tidak ada kekuatan apapun sehingga menyentuh keabadian Allah melana ngagrono kita mesti wajib bako karena tadi Enggak mungkin ada kekuatan yang bisa menghilangkan Allah Subhanahu wa taala. Karena ketika Allah wujud, itu wujudnya tidak bergantung apapun. Iki jenenge opo? Qiyamuhu binafsihi. Kalau nang bahasa Quran opo? Al-Qayyum. Al La yusabu kang ora iso dicampurna opo bakok bil adami kelawan ora ono. Jadi anggar Allah wis wujud, ya bakal terjadi adam. Karena untuk menjadi adam butuh mu'dim, butuh kekuatan yang bisa menghi langkan sementara nggak akan ada kekuatan yang mampu menghilangkan Allah Subhanahu wa sebut apa? Al-Qayyum apa? Al-Qayyum. Nah, nak meskipun apapun dasarnya matahari dia itu diciptakan apa? Diciptakan. Artinya ada kekuatan yang lebih besar ketimbang matahari. Makanya dia ada sekarang pun tetap berpotensi tidak ada. wa lima yanalul adam wa annahu lan taala lima maring perkara yanalu kang iso menyentuh apa alamus sifat ora ona. iku mukhalifun iku zat Allah itu akan selalu berbeda dengan sesuatu yang tersentuh oleh ketiadaan ifantara basa apalan iki mukhalafatul il Allah akan selalu beda dengan sesuatu sing potensi tidak ada Meskipun alam raya ini sekarang ada, tapi hakikat potensi dasarnya adalah tidak ada. Karena wujud setelah tidak ada, setelah ada pun nanti tidak ada. apa? Wa lima adamu mukhalifun. Jadi Allah itu berbeda dengan sesuatu yang nanti menjadi tidak ada. Atau dalam bahasa terkenal apa? Mukhalafatul ilhawadisi. لَا بُرْهَانُهَا تَوْتَيْهِ بُكْتِنِي إِكِ بُرْهَانُهَا تَوْتَيْهِ بُكْتِنِي إِكِ وَالْكِدَامُ سِفَتْ كِدَامٌ buktinya apa kalau Allah beda dengan makhluk ya buktinya sifat kidam karena semua makhluk itu ada dari tidak ada sementara Allah mulai dulu-dulu ada jenapa burhanuha lal kidamu Kiamuhu bin nafsihi, Allah uta jummenengahnya Allah Kiamuhu itu eksistensinya Allah, cara makna saya ini Kiamuhu itu jummenengahnya Allah, itu eksistensinya Allah iku binafsi nafsihi itu Allah, ya iku binafsi bin nafsihi Allah, ya Karena Allah berdiri sendiri Sebahasa terkena apa? Kiamuhu bin nafsihi itu Nah cara Qur'an itu al-qayyum, apa? Al-qayyum Al Wahdaniya tuntur Allah itu esah Wahdaniya tuntur itu Allah itu esah Munazzan tur dan bersihno apa ausofu pira-pira sifate Allah taala. Apa ausofu pira-pira sifate Allah taala? Sifate Allah, sifate kabeh saniatun utawa ausofu tawi pira-pira sifate Allah taala iku saniatun iku agung. Ya sin enak nggo agung napa? Sana niku maknane apa agung? Wazir, wae sana saniah apa? Agung. dan bersehno andidin sangking wali ane jadi na Allah itu sifat wajib maka wali ane itu barang mukhal kita balik na Allah itu sifat wajib maka wali ane itu sifat mukhal misalnya Allah duwe sifat wajib kudro berarti mukhal sifat ajis nama? Allah duwe sifat irodah, ngeresakno berarti wali ane sifat kepegso kue rak bento ngerti ngerti tuwo, kue rak pen elek ngerti ngerti elek. Berarti kan wujud tem saiki wujud paksaan. Kamu kan ndak ingin seperti ini, tapi takdir ingin ini. Lah ndak bisa seperti itu. Yang diinginkan Allah pasti kesam, Karena Allah disifat sifat Nah, berarti nggak boleh Allah itu ajes orang iroda nggak kesam, bayang. Atau mukroh dipak, dipaksa. Ausip utawa apa terbebas ausip terbebas sangka sing Karena tadi enggak mungkin kekuatan apapun mirip kekuatannya Allah taala. Misalnya dari segi kodim saja sudah enggak mungkin tertandingi apa dari segi kodim saja sudah tidak mungkin tertandingi. Misalnya ada orang sakti sesakti apapun, bari bisa menghancurkan matahari. Tetap dia wujudnya itu setelah ndak ada. Itu aja sudah beda dengan Allah. Misalnya suatu saat ono monster sing iso matahari itu tetap saja dia tidak akan menyamai kekuatan Allah baru wujudnya terlambat ada tahun lahirnya ada tahun wujudnya saja sudah bukti dia tidak selevel be Allah mergo wujudnya beda alam yakun wujudnya dari tidak ada jadi melane sifatnya Allah ini paling pokok ini termasuk kidam melane Allah nyebut wal awalu wal akhir iso ya, ngaji Jadi, Allah ketika disebut awal iku artinya artine la syibhalah enggak akan yang mirip sama Allah. Wal akhir Allah bereksistensi abadi. Iku wis tertandingi, mergo apapun hebatnya monster tadi pasti berakhir. mana ya Allah dengan bangganya, dengan fakhirnya, dengan kibrianya dengan sombongnya memang sifat sombong itu bagus untuk Allah Subhanahu wa taala. Jadi walahul kibria fi samawati wal ardi. Melane sombong iku sifat sing diharamno kanggo makhluke, mung khusus ning Allah Subhanahu wa taala. Syarik entar Allah terbebas saka syarik, mitra utawa sing menyamai mutlakon kelan mutlak. Jelas Allah juga enggak akan tersamai. Wawali tenan Allah terbebas sangka status dadi wong tuwa, kadhaiku koyok mengkene munazzal alwaladu ya status terbebas sangka status dianakkan utawa diwujudkan. Balastikoi lan terbebas sangka kanca, maksude sangka almuin, peno penolong. Maksude uh, Allah ketika menciptakan langit bumi, ora perlu koordinasi ambek malaikat, terus koordinasi ambek para punggawa, para pengambil kebijakan, <coughs> kan ora perlu ngono. Allah sakit menciptakan langit bumi dengan kekuatannya sendiri, wahdahu la syarikalah, apa wahdahu la syarikalah. Mulane wong iku ya kenal malaikat iku wis nggo nggo perintah Allah, tapi coba imani teman-teman. Piye-piye malaikat itu ora tau bantu pengiran. nggih. iki kenal malaikat apa pun dasate malaikat tetep rasul napa rasul iku utusan dadi ora usah dipikirana apa ga langit bumi kuwi nglibatkan sekan malaikat ana ora ra iso hoyo goblok ke neraka keno neraka malaikat iku status rasul rasul iku mursal sing diutus sing ditugasno dadi israil dhewe kuwi ora apa-apa kon mateni kuwi terus mateni dene wis mikir apa tapi dia ndak hebat-hebat amat ketika ndak digerakkan Allah ya ora ya ora iman iku ana iman tasdik ana iman prosedur. sedhu cara kala takoki malaikat ya percaya merga Allah memberi kabar kita bahwa ada malaikat be percaya kekuwatire malaikat ya percaya tapi biasa wae Kenapa kita butuh mengatakan biasa aja sampai di hati kita ada pikiran Allah nggak langit bumi ku kangelan isane mergo dibantu malaikat Malaika. lu kafir kan ono kok wis ya. ketemu Israel biasa el kowe oh, njabot ya, aku wis diperintah apa tak durung ya tak tumpuk takoki wis ndi buktine oh betul tak paham tapi nak Israel meneh karo dire melarat di mati wis melarat uti mati. Ya wis aku ning melarat ke wani mateni aku bari langsung suwarga. Matilah ndang. Jadi iso ora mesti wong um, melarat maksiat tening eh, dunyo. <laughs> Ribet. Lah jelasen noten iki melane iman iku menapa wong-wong hakikat sing nyebut malaikat iku kangelan, ora kok krana apa-apa. Merga kadang ana makam sing repot nyebut malaikat. Dikuwatire ana iham ana salah pikiran utawa salah persepsi nek kekuatane Allah mergo dibantu napa malaikat. Mulane kulillah sumadzarhum fi khodihim yal'abun. Mulane wong-wong kasep ngomong -wong hakikat nek wirid dan muni Allah, Allah, Allah. Maksude Allah la syarikalah. Ndak ada yang membantu, lamu inallah tanpa pembantu. Pangngin soal Allah menciptakan sunnahnya sendiri sing jawabnya wah israil sing bagi rezeki mikail sing diutus ngurusi wahyu jibril karena Allah menghendaki ada itu tapi tidak ada hubungannya dengan tolong menolong karena apa ndak butuh ditolong ngeleng-eleng tadi aja salah paham jadi ra perlu terus mati Mikael terus, wes tak fati khai terus, pen Mikael simpati, oh, nak simpati nggak ke Iriski, Mikael dia itu yang melarat lah, masa mau Mikael itu juga, agak ditugas na yo, ora iso no ba? Mikael dia radio popo terus gue tabungan di ATM jurah dua, <laughs> enak, agak <laughs> <enak>, di <laughs> kerjaan, oh. Lagi mati ke Allah, Allah rabu tau fatihahmu Ya Allah, sana tau ya, pengirannya Jatai biaya Yang jelas, aku mati, nak iriski murung tak Lha nek awake om suwi mati. Mergo dijupuk sithik-sithik. Mergo nek sukeh cepet mati, mergo dijupuk aga-aga. Tapi wong sukeh ora cepet mati, saking akehe donyane dijupuk aga-aga, Cek. Ijek uta. Wong melarat kok mati, mergo sejatine suwitik dijupuk ya wis. Entek. Nek nek awet sedina mangan sak puluhan. Kuwi awet mesti. Mergo ning kono misale jatah pintal dijupuk sak puluhan iku. Sejata yang mau orang pintal, makannya taduk, wawet. Itu cepetek, kenapa? Cepetek. Kalau uang mati, bisa jatah rezeki, nih? Cepetek. Faham, loh, <tuk> jadi. Jadi, oh, itu, oh, kalau ngerti, jatah mau orang pintal, ini makannya apa Sakulo. Sakulo, sedihnya, sakulo. sakulo. Wawet, itu. Tapi, kalau piring, orang piring itu, itu, bariku mindo, berdua luar, iso turun, makannya, <tuk> wawet. Cepet mati, kenapa? Tepat-tepat ya eleng-eleng ya. Melani kullonu ambik hubungan kullo ambik malaikat, ya kadang, ya kadang eleng kadang orang. Lho elengu ya penting, biye-biye malaikat makhluk sing ticiptana Allah. Laliku ya penting, biye-biye kulillah summa zaruhum, fi khawdihim ya labu. Ntati iben, melani nabi, -nabi ngono, nabi-nabiyu kadang ketok kangen ambik malaikat Jibril. Wong pancin malaikat Jibril, konconnya kancin nabi, kadang-kadang nabi ketok kangen. Sampai saking kangen Nabi itu nak Jibril Rono kadang ditegur ya Jibril Kenapa kamu tidak sering ziarah ke saya, tilik aku, wong aku banyak masalah Tentu Nabi banyak masalah karena dihujat orang kafir, dibohongkan orang kafir, di mau dibunuh orang kafir Kenapa kamu tidak sering ke sini, kamu itu teman saya, saya sering dapat problem, kamu kok tidak sering ke sini Masyur, terus Jibril nanti apa, wa mana ma tanazzalu illa bi amri rabbik lahu ma'bena'idina wa ma khulfana wa ma fina zalim saya ini ndak bisa turun ke kamu kecuali atas tugas. Dadi raiso malaikat kangen-kangenan mbek Kanjeng Nabi kurang ngapane Kanjeng Nabi. Wa malaikat Jibril. Iku kangen malaikat Jibril ora iso terus di orene Jibril ora iso. Ora iso, dadat ora iso. prosedur Wa ma natanzalu illa bi amri rabbi lahu ma peina aitina wa ma khalfana wa ma peinadae. Kres malaikat Jibril matur neng Nabi, kowe tenang hemat eh, senajan to aku sering turu ning kowe bela kowe ketika dimusuhi wong kafir wa ma kana rabbuka nasi. Akira usah kuwatir pangeranmu ora bakal lali. Dadi kabehane cara Jibril cek aku medun cek gak medun tetap kue dalam riyaatillah dalam tanggungane Allah. Ya cin apa wasfiril hub mi yunina. Jadi kowe iki tenang ecek maikal gak kenal kowe, tetep Allah ijik eling nak gawe kowe. berhubung Allah eling nak gawe kowe ya nak kowe buta mangan, buta rabi, terus buta ngayal, buta nglamun, dituruti kabeh. Ya nyata Dituruti, babar iki ya kenang awake dhewe link kuwi sing jenengane penting dalam kula ya eling jute kere yo mangan ora eling piye jute, jute kere yo bagi bagi guyu-guyu dhewe pikir kali <laughs> jute kere yo <ya> apa <laughs> dia weling-eling dadi mlane ngaji ku angel-angel gampang kowe lali malaikat yo salah iki malaikat ciptaan Allah tapi terlalu eling kekuatannya malaikat yo salah. Engko suwe-suwe setan merasuki kuwe terus ngekeki pahamna Allah iku dalam menciptakan langit bumi butuh malaikat kafir ngono. Ya ngene yes. wis kulillah samzarhum fi khodim alab. Nang niki tani wong tareka-tareka Allah Allah Allah. Sampe dise u diomongno mbik paham nah, saiki alhamdulillah ra paham. <laughs> so Allah wong ketengket turu. Amek temen niki kisah. opo opo tak kok maksudte iki swojare guruku ngene takokne pokoke ngene pokoke mbahmu ilmu kok pokoke ora iso ilmu iku ana tadabure ana tak amule mrekonoowo iku ben ora ana kekuatan kecuali kekuatane Allah Subhanahu wa taala inna wa la quwata illa billah ngene nabi-nabi iku tadi kadang-kadang ngetok -kadang butuh malaikat nguiling-ilingan nak malaikat iku wujude dikersano Allah oh, Tapi nak pas usul utawa pas kasyaf Dora gelem yo tulung malaikat. Masyu ceritane Nabi Ibrahim. Ketika wis abe dobong lamrut, geni wis mulat-mulat. Terus wis karwan diobong tengah geni, Jibril teka. "Apa kamu butuh bantuan saya? Saya ini malaikat yang ditugaskan bantu kamu." Masyu jawab Nabi Ibrahim, "Amma ilaika fala. Kalau ke kamu saya ndak butuh." Ya maksud e aku, tak sampai no pangeran. Ngge ngomong apa ya? Jibril. Dia apa sampai no pangeran? Pangeran rasaku gue sebenarnya sok keadaan gue malah aneh-aneh. Jadi malaikat Jibril kau ngaji mana ribet misalnya Nabi Ibrahim masih menunggu. Pih, apa kau do pangeran? Maksudnya pangeran Roy nengen tadi bukan Dani. Oh, ngenyak uang <laughs> cerana. Yo pangeran wes bersoh tampo. Bukan Dani. Iku jenis makomul kullah. Nah pas iku Ibrahim dengan kekuatan Khalilur Rahman apa? Dia lebih dekat Allah ketimbang Jibril saat itu. Tapi kadang-kadang ya buta Jibril, kaya biaya wujudnya Jibril Mikael wujud sing dikeresakkan oleh Allah. So kaya ini, usah Jibril, tidak usah Mikael, laku langsung Allah. Kaya ini usah bahu langsung ini, secara jelas Tapi kaya ini, mau namuni Jibril, ini resikonya tadi. Allah itu usah nyampekan wahyu, tidak ditolong Jibril, tidak ada yang tidak kafir ini. Alhamdulillah, Kulillah fi khawdihim ya'l-Abbun. Itu setiap diwiritan ya'l-Ung Tariqah. Maksudnya, Ung Tariqah itu Ini udah jarang ngaji Siti, ini bener. Mari harus gak gelem ngaji. Aja nih udah gelem ngaji, wes toreko, hati ini api terus ngaji. Oh langsung wali, yakin tuh. Mari kono mau awa awa tok, ora gelem ngaji. Sing kau ngaji tok, ora toiling pengiran. Esis. Jadi kono nora jadi wali mereka goblok, sing kau nora jadi wali mereka angkot, mereka ora toh. Oh wes akhirnya bulat tuh. Apa? Bulat tuh nanti. Gue rame-rame dulu nya. Tapi kira usahanya sesal, ini juga apa Wujudam singin heki, yuk. Kasahnya Allah. Yus ditulis, noloh mafud, karir misdok kini, gitu, yuk. Kudur rido, apa. Sekak rido, malah neroko, namah. No? Nani, kenak apa kang budo gak nyesal? Lo wajib, rido bek kodok-kodok. Emak rido bek kodok, podok budo ya tawenang, radi prestasi ya tenang. Kok tenang, kan, wadal gak dikarir? Rido bek kodok, dur, no? kodok. Emak omis, duru, bek kodok wa kudratun iradatun wa ghayarat. lan Allah di sifat kudro iradatun tur disifat sifat irada wa ghayrat nan bedani opo sifat irada amron ing perintah wa ilman lan bedani sifat ilmu maksudnya Allah no Abu Jahal iku kafir nggih ya, Allah yo no Abu Jahal kafir tapi Allah no Abu Jahal, Jahal mukmin iku jenenge apa sifat irada iku beda mbek sifat amar Mergo Allah selalu memerintahkan kebaikan. kebaikan. Tapi apa artinya perintah itu di depan kersane Allah sing kersane wong iku gak pernah bah baik. Ya sampean delok teng sarah amron nggih. Sampean delok teng amron min awamirihi ta'ala Fakot amara Allah mongko teman-teman perintah sapa Allah taala aba jahlin bil iman. Allah merintahkan Abu Jahal kono Iman. Tapi wa subhanahu wa ta'ala kufrohu. Napa kufrohu. Jadi kamane irada ya ben Amar ya ben Amar. Nah, makanya Mu'tazilah berpendapat elek iku karpe setan karena Mu'tazilah enggak bisa menerima konsep moso Allah merintahno kemudian bergendak yang lah, ya, nah. yang lain. Nah, cara ahli sunnah ya semungkin wae. Kayak ngene lho kamane. Kuwi di santri nakal. Raine serai nakal gak sregep. Terus kowe men ngongkon sregep. Kowe ya roh nak kongkonan nemu ora berarti di depan wong sing ora bakal sregep. Paham nggih? Ya? kaya aku ngong-ngong kang seng alim alamah, ro rai gak meyakinkan ini kan yu rai so tapi masuk saat kiai mendingin, kang seng bodohi kan, kan yu rai ya yu akhirnya ngong-ngong, kang seng pintar nah jantanya rontok, rontok ngerti, nah yu rai bakal terjadi ya, nadi, jadi gamanya Allah merintah yu mergobarang apik tentu yu diperintah no, tapi tetap kejadiannya sesuai kersane oh, Allah yu wa gho yarat amran wa ilman ilman karuan, Allah mutus Abu Jahal iman ya Allah ngutus Abu Jahal iman tapi Allah pirsa nak Abu Jahal berakhir kafir lha wujude apa irada iku khoyarat amron wa ilman warida sakaran Allah ngutus Abu Jahal iman Allah ya rida nak Abu Jahal iman tapi kejadianne kafir kama kudu perkara sabata kang tetep apa wa ilmuhu ta'ala Ta munawata'ala wa diqoluna nora kanu dene ucap napa ngene muktasab punte ilmu ne Allah ta'ala iku digolek-goleki. Nah, kuwi butuh ya kena Allah ta'ala iku ora muktasab. Allah ta'ala iku ora iso Allah ta'ala terus kaya analis, kaya pengamat apa what and see. Wah didelok sik. Dene misale Allah ta'ala delok piye perkembangane santri. Sik lek aku tak delok perkembangane ora ana ngene apa enggak perlu melihat perkem. Jadi misalnya Allah bapak lapuri, Gusti zaman akhir wakadah corona, Sik tau tak golek data sik ra iso. Berarti Allah nyari nyarik data. Allah wis pirsot, nampak mencari-cari. Tahun sama ini terjadi corona, terus wong keweden. Seng melarat-melarat, ra wedi. Luwet wedi ramangan. Misalnya, pwis jahon, wis pirsot kabe. Paham ya? Seng wedi pejabat, kadang wedi ini mergol tugas. Yor pirsot kabe. Ya itu raw sangat, ini nyarik-nyarik. Tadi ra iso Allah bapak lapuri, terus Sik tak pertimbang lo, no, sik rawon lo. No. ilmunya Allah Ta'ala itu layuqalu muktasab, tidak bisa dikatakan mencari-cari atau dicari-cari, wis otomatis pirso. Jadi perlu rapat, tidak perlu apa-apa, semuanya kehabisan yang terjadi sesuai ilmunya Allah Ta'ala. Penyelesaiannya apa? Aduh? Ketika Allah mengendalikan selesai, ya selesai, tapi dari awal wis pirso, umur kamu sekian, jatar segimu sekian, ora Raka Allah nyari-nyari, Api awang ini tak kaya ta tau ra, tak pikirnya sik, ya rao noh, ini gue otomatis kabeh, minal azal, ilang, kido, idunya wal, ating rontek, ini sepokoknya kabeh ku sesuai skenario ini, awas wa ta'ala. Nani kira usah nyesal, kira elak usah nyesal, goblok kira usah nyesal, supaya nanti bucu crepet kira usah so, ben, bujuh, kira usah, sepokoknya kabeh nikmati, kabeh kersane ini, Faham ya? Semuanya ini sampai bujomu terus Ya Allah, dik gue wong hebat Cerwewet orang darah tinggi Suatu saat kok bujomu mati mergo darah tinggi Sepanjang ini kudulnya tak kira tak Terus pokoknya itu merosu Terus wa ilmuhu wa la yukalu muktasat Fadbak mongko anu ta siro Fadbak mongko anu ta siro Sabilal haqi yang jalan kebenaran Watroh lan bunga lan ngosiro, watroh lan bunga, bunga ngosiro, arriaba ingkropro keraguan. Terus gue kudu yakin nak kabeh sing terjadi pada kita iku kabeh kersane Allah. Soal kadang ngeluh nasibmu, sibmu wis imbo-imbo ae. ngeluh sawangane. Kan ya lucu misalnya kira tau ngeluh. Ya lucu kan. Duit ra duwe terus gak tau ngeluh sawangane kan kayak malaikat. Oh, wis pantes sing ngeluh. Tapi yo ngeluh iku mung go lucu-lucunan ae. pantes manusia, ya manusa ngeluh. Tapi rasa bu cerok-cerok, nah, semua kulilah semadarum fi khodihin ya Kowe sampean nginero aku lho, aku dadi kiai ora tau ngel. Ora sandri pointer goblok setengah goblok wis kabeh kersane apa. Pangeran nek sing ngersakno ki iso. Kanjeng Nabi kurang tope. Yo ono umat sing Nabi yo tenang ae. Manjane kabeh kersane Allah. Nabi protes, gusti kula nabi paling top kok ada umat munafik. Isini-sini kula ora ono. Yo santai wae Nabi yo. Santai. Ono munafik kersane pangeran. Kok menekira goblok tok enteng apa. Dengan, tenang saya tenang ya, oh. tenang, aman aman apa, aman, aman, aman Hayatuhu kadal kala musamu u semal besor bizi atau nasam u. Lain lagi salah. Hayatuhu terobatnya Allah itu di sifat hayat, urip. Sifat hayat itu otomatis. Artinya kalau Allah punya sifat kudroh, punya sifat iroda, sifat kudroh iroda tentu tidak bisa menempel ke zat yang tidak hayat. Karena ciri utama kudroh berarti mesti identik dengan hayat Masa aku isomu ini, mayat ini kuasa mangan, ya lucu dong, jen mayat kok kuasa mangan, kan paradok. sing jenengnya kuasa mesti nempel dengan khayat. Mulai anak ulama, seng orang nifatnya Allah khayat. Perkaranya aku is otomatis, anggar kudroh irodha ya mesti khayat. Hmm, tapi ya, hayat itu ya penting, ya kuduwa omong anak Allah itu sifat khayat. Meskipun itu sifat sing identik, no? Mesti otomatis kan wong iku mangan berarti wong iku hayat kan wong iku mlayu berarti wong iku hayat nang Allah nggih Allah kudra berarti hayat Allah irada berarti hayat Allah kalam berarti hayat kada al kalamu temekene al kalamu sifat kalam asamu sifat mendengar sumal fasor mengkono sifat ningali di kancane mengkene ata teko nak kita apa asamu apa dalil samia dalil sangka Allah taala pidhik lan mangkene ata teko nang kito apa asam udhalil sing kito dengar saka Quran lan hadis. Nah niku kula terangno. Iki terang no. rungokno tenan. Iki bedane wong alim mbek ora. ribet. Wong niku mbok ngra kagum, wong ribet kadang. Kene tak terangno ya khas wong alim. Kowe ora paham lah. So, no. Aku yakin kowe paham tapi rungokno. Engko sesuk paham Nama? Ada hal-hal sing cara wong alim mestine gak setuju. Tapi ku pangeran ngresakno ngono ya akhire setuju. Yaiku sifat kalam, rungono kalam sama dasar ilmu. Ya, tak baleni ya kalam sama dasar ilmu. Papat iki. Ya, rungono ya, no, ya. utomo lawale sama dasar kalam ilmu. Cara wong alim. Ya, sing kowe baengno dhek dadi wong alim Ya bayangno ki dadi wong alim, wong alim cerdas, paham terus ramen menurusan utang, duit, nasib terus. Kayak kula lho, kula mboten ra mikir nasib kula besok sok ben jatuh to ora. Kula jatuh ya seneng, mulya ya seneng, ora mulya ora jatuh ya seneng. Pokoke kula sanad kersane Allah. Nak kowe kan gak wis melarat cek brontak ya beneran. Gusti, jenengan kok gawe kula ngeten maksudnya piye? Ya maksudnya ra piye-piye ben gawe wae napa. Wong melarat tuh luwih akeh brontak ya manik <tuk> kadal fakru ayakunawa kufrun mlane <tuk> nyrempet ke kafirat. Kafir ora berontak ya ora iso. Ora berontak mlarat mule bae sampe di. Guru yo tenan nek dene cara ora Ya rung ya sanga basor kalam. Ngawasine ra paham, paham kafir. Tapi ki khase wong alim. Kuwi ra paham rububun. tenan. Aku ngomong ini misalnya, gue bayang nonteng kulo biang rasa bayang nonteng awari nonteng Kul tu inna zaitan alimun, uh, inna zaitan kok imun. Misalnya saya mengatakan karena zaidun kok iman. Ya, saya mengatakan karena zaidun kok iman. sekarang berdiri. Sampai saya mengatakan itu karena apa? Karena saya tahu. La natakal la illa ilawakat alim tu anna zaitan kok iman. Saya tidak ngomong itu kecuali kalau zaid itu memang berdiri. Berarti kalam sama ilmu itu satu. Ya takallamu bihadza mergo ya alamu bihadza. Atau ya alamu hadza fa yatakallamu bihadza. Kok <tuk> udah hadza kok malah ya paham ya. Berarti kalau kalam, ono ilmu. Nah, saiki padha. Ketika dikabari Akhbaroni Zaidun wa sami'tu min Zaidin anna Amron qaimun. Saya dengar dari Zaid bahwa Amar itu berdiri. Berarti akibat dari mendengar adalah tahu. Misalnya aku dikabari, Gus santri itu, Gus melarat tukang lamun. Ya yes, benar. Berarti dari dikabari menjadi Tau. tahu. Itu sama. Basor ya sama. Abesor tu wa alim tu anak kau imun. Berarti basor yujibul ilma, nabo. Nah. Maka coro Imam Asyari, coro Imam Asyari Imam Baturidi. al kalam. Ya takalamu bihada berarti ya alamu Ya hada ya alamu berarti ya takalamu alamu bihada berarti sama apa kalam ambil ilmu sama yasmau hada berarti faya'lamu hada paham ya dengar maka menjadi tahu melihat maka menjadi tahu maka takluk ke sifat kalam sama basor ilmu itu sama ta'alu adalah ma'rifatul maklum ala maruah aleh menjadi Paham ya? Jadi, lana ngono, gunane apa kalau sifat papat, wong muta ala ke berkesimpulan menjadi? Tau. Paham ya? Terus dari Imam Asharih, Bizi, Atanas, Sampu, itu rauh samikir ngono, pokoknya pengirahan ini istilahnya berarti, samiun, basirun, muta kalimun, itu ngono, rauh sabuk tako, gunanya apa sifat sami? Wang akhirnya ya yaklam. Gunanya apa sifat basir? wong kesimpulannya ya yaklam. iku cara pikirane wong pinter, lalam dhake wong bodho, ya ra mikir ngono. <laughs> lah iku pintere Aku malah are gupen. Kadang wong bodho iku luwih pinter. Wong bodho kan enak. Sami um basir Allah zat sing runguh lan sing mersani. kan gak mikir. Padahal asline iku nambuh mikir. Lah opo Gusti Adik Sami um basyirun? Kok gak digenti alimun wing maknane padha. Pemene nek meneh ngene malah kafir. Ya. Allah itu mendengar di kontek-kontek yang perlu didengar. Basirun yang bisa dilihat lho. Ya malah keliru toh berarti ketika masmuat Allah ra basor, ketika mubasorat Allah gak sami, malah goblok meneh iki. Paham iki. Yus pokoke melane nak wong alim nak manan malah ra jelas. Oke nak ndek kiai alamah usul ning pengiram sih maknane wa cakno samiun sing pirsa basiro yo sing pirsa. Oh, mesti murid geblek. Piye kiai <gulokan> iki? Sami mendengar, Mbah. Sami kok berso, sami mendengar. Tapi saya ngalih belajar ya, lecok, mendengar tuh saya apa? Berso, nah, apa persani Allah nanti ini mendengar, misalnya kita kok ingono. Kue lo, kwi tak tak apa persani Allah nanti ini mendengar. Buatan kan? <tasuk> Lala, tapi orang nak goblok, aku tahu mikir gue dong. kalau ini syukur, dia murid goblok, saya nih, gue penting. <tasuk> Jadi <tasuk> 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 <Ketika, tasuk> orang, nong bener tahu kek <tasuk> koi, nong goblok. Gue <tasuk> sangat ngantel ya? Lu orang ini, nanti berduaan Mbak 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 aku seneng Mbak Mbak goblok, tapi nak muridku goblok kafe, jadi sendat di kiai. Jadi tahu dia wong loro lorona. Iku tunggu yo ada. kok murid goblok, iku guling lingan, nak dunia, gak robot ngono. Kau usah mikir ngono. Allah ya sami um, tapi sami undat sing midanget. Wah, tadi Allah dengar apa saja. Basiron sing mirsani perso apa saja. Iku nak wong goblok mesti rai skal. Ya, nyaman saja. Nak mau pintar kan? iskal. Dengar apa saja. Dengar menjadi tahu. Melihat ya, menjadi tahu. tahu. Ini satu sifat. Muta'alaknya sama. Mulanya kabaiku balikin yang ilmu. Napa? Ilmu. Tapi ilmu Allah itu ora butuh menunggu mendengar, menunggu melihat. Tapi fakta ini Allah yang mendengar, ya, ya melihat. Betul. Menunggu sama ya. Makanya kena mana nih ini indah wasa nol sami undat sing mendengar. Tapi ilmu Allah Taala orang disebabkan mendengar. Tapi Allah selalu mendengar. <tuk> Betul kan? Kita diwali kan es dongono kita diwali. Wali jalur ilmu. Napa wali jalur ilmu? Wali macam-macam. Jalur ridho beko dok kodar ya wali. Kau gue goblok, blok <tuk> surido banget pangeran. Kau ya wali. Kau fakir diuji fakir baju judes kok ridho ya kita diwali. Cuma kok mati stroke mana tapi ya. Iki wali, ya tapi ya wali uh. wae, wali. Oh, no wali jalur sugah lho, oh, oh, wali. Paham, yeah? tapi ono oh, wali jalur ilmu paling ruwet, napa? Paling. paling ruwet. Mrene kudu cerdas, kudu ruwet-ruwet. Pemilatnya dak banyak, ruwet. Mayane, bah, ruwet. Melane cara Imam Maturidi sifat Allah Taala iku muktalis. Dadi ahli sunnah kita itu kan ahli sunnah ala Asy'ariyah. Melane ahli as al-asyari sebenarnya kita apa? ahli sunnah yang beraliran asyairah atau asyari kalau Imam Maturidi ngitung sifat Allah Ta'ala itu telulas mereka dekneku buat membuat sifat maknawiyah ambek sifat wujud ambek sama basar kalam tidak ada ilmu Masyur Imam Maturidi ya, sama basar kalam sitok jadi ilmu mereka wow. Ya saya ulang lagi, saya mengatakan Zaidun Kau imun berarti alim tu anna zaitan imun berarti atakal lamu bihada li anni a'rafu hada paham ya atau nasma anna alimun artinya a'lamu anna alimun pito sama apa pito sama karena mendengar atau alim tu anna alimun artinya ya alim tu anna alimun pito al ilm jadi falbasor yu yu ilma wasamu yu yu ilma Wal kalam ya yu adil ilma. Nah menon taluke ta Ya mulane iku dadi barokah Ahmad bin Hambal. Mulane kula niku sering matehi Ahmad bin Hambal. Imam Tambal iku wong sing debat. Ya ngaji mantek. Tapi pas debat ambek Khalifah Makmun iku dekne pinter. Ya pintere pas iku tok. Bar iku pinter meneh ning ilmu mantek. Mergo dekne ngaramno mantek. Dadi wong keramat tuh Ahmad bin Hambal. di ini ngaram no mantek, ngaram no debat. Ini eh, pas debat itu pinter. Bariku serap pinter mon, Mudik ini percaya nih ilmu mantek ku filsafat haram. Masyur. Coro pikirani Khalifah Makmun. Khalifah Makmun itu zaman dinasti Abbasiyah era era sindan. Ahmad bin Hamzah. Iwan masyur. Ono gerakan wong kau yakin nak Quran itu makhluk apa? Ono gerakan wong kau yakin nak Quran itu. Alasannya Khalifah Makmun masuk akal Quran Dewi cerita Abu Lahab. Abu Lahab itu kan perkara sing anyar. Napa? Lah nak Quran turun zaman azali, terus fik ngomentari Abu Lahab ku piye? Wong Abu Lahab ngono kok. Di komentar. Dadi cok. Cara <g guluh> nah, Khalifah makmun Allah ngendikan Abu Lahab ya saat itu. Paham ya? Jadi ke mana ada peristiwa Abu Lahab kafir, terus Allah ngomentari kekafirannya Abu ya. Lahab. Berarti fal Qur'an hadis dong tuh zaman ya roda masuk akal nopo mereka fenomena Bulahab modern berarti Allah ngendikan itu ya saat itu paham ya eh? engko ono peristiwa nabi ape dipateni wong kafir kan peristiwa yang ada tanggalnya ada tarikhnya berarti terus Allah ngendikan terus saiki komentar berarti ya saat itu berarti hadis Bih. semua nah, karena pikiran ini masuk akal terus wong Irak secara masif jadi mutazilah kabeh ning era khalifah makmun terus kabeh darani Quran iki napa hadis amat tenapal gak terima akhirnya semua ulama sing alim-alim darani Quran kodim di penjara di pateni di penjara di pateni Imam Syafi'i selamat mergo ngakali napa masyhur takoki iya. mata kuluh fil Quran wa Taurat wa Zabur wal Furqan kulu hadihi hawatis ngos dibebasno dene bareng basno mirip pindah Mesir setakoki iya. mosok daerah darani kitab Quran hak kor tabur hadis gak tri ku sing hadis gak ana no, makmun penting aku mire <laughs> lha wong syafi'i do ahli politik mergo dise imam syafi'i ku ya wis ng ngono dene sanate ngono tapi aja barani ngakali ku kowe nak ngakali soalnya bebas ya, ya pindah mesir aman nopo aman tenan mal Di ini atok mati masyur debat Nah debatnya di amal hambal persis kau ilmu sih nggak tahu mau? No? Okay, kena faham mesti faham. Bismillahirrahmanirrahim, ditakwa imamun. Allah Ta'ala yakulu fi abilah bin wa yakulu fil hadisan. Nganti diomong no, mergo barang hadis. Lana abu lahab yu kafire barang hadis, berarti komentarnya Allah tentang abu lahab yu hadis. Ya saat itu Allah ngendikan tentang, masuk barangnya rongon awas di ngendikan no. imam Ahmad lucu. Takulu anawuha ta'ala kana walam yakun lahu ilmun. berarti kayak berpendapat ketika Allah wujud, gua gak di pengetahuan tentang apa yang akan datang. Yo ora yo esperso lah yo esperso terus di ngentikan. Jadi penting barangnya terjadi itu ora esperso terus di ngentikan. aku saiki, saiki seringi kan rum surup saiki lah. Terus aku ngomong, korbatis Samsung kok seringi-nye gua surup. Dise di omongan gua be surup be seringi-nye. Lah yo saiki aku ngomong, kok seringi-nye surup, dise di surup be seringi-nye be saiki di seomongan. Lagi Allah ya takallah mu bi kufri abilah bin ya takut damu kufri. Kan enggak ada masalah. Kama nak ya Amirul Mukminin takulu hutan tatlu ushamsu. Waqad kul taal ana walam tatlu ushamsu. Fahutan tatlu us samsu. Koyok kue Amirul Mukminin ngerti nak sesu us rengeng terbit. Zaman sa'iki orang terbit. Masalah enggak? Yurah masalah lagi. yang ngomong ngomong Saiki kejadian kejadiannya sesu pangeran ngendikane Abu Lahab kafir wis dhisik, kejadiane ngenteni Abu Lahab kafir, ngendikane wis dhisik. Makmun ra Wong kaget kabeh lho, sambal ngaramno, mantek kok iso mantek. Bar iku ra iso Maksud raison iso nae mergo ngaramno. Nang kena nek iso mantek, alhamdulillah. Mergo iku ilmu sing haram. Nah contoh raisom Raiso bergokok blog salam Jadi mulane, uang useng sing syukur. Yo kue Raiso mantek, Alhamdulillah, orang sing haramno. mantek. wah wong tasawuf ngaramno dak kok fikih detail-detail fekhe alhamdulillah orang diharamno, kharamno kene wis goblok dak ngaji kitab tasawuf wa alaikabistinabi dak kok ikil fikih kowe kudu menjauhi detail-detail fekhe fa inadzaalika yuksil qalba ngono iku mare alhamdulillah orang diharamno, kharamno kene wis goblok kudu sing syukur ya moe sing syukur ko sebagian ilmu panjang di haram no ulama, koyo mantai gitu haram no ulama. <tuh> Alhamdulillah orang di haram no wes kaiso, <tuh> wes apa? Kaiso. rata wali ku ngaram belajar detail-detail efek. Alhamdulillah orang di haram no ora. jadi so. ya, kita itu keren, no? Keren. Ya jadi tak warai ya. Allah <tuh> nganti yatakallamu bi kufri Abi Jahlin merga Allah ya'lamu kufra Abi Jahlin paham ya? Kau yang aku saya ingin ini, nanti tak rubus samsu. Berarti alim tu anas samsa nanti tahru bakal suhru. Nah, Atakal lah mubihada merku alim tu hada. Berarti tak alu ke ilmu kalam ini wambe ilmu, paham ya? Basor ya yu adil ilma sama ya yu adil ilma. Fahadi sifatul arba iku kabeh balik ke alak sitok. Gini ku ilmu. pamre melane apa sering ngendikan wa bima ta'maluna alim. Alim iso digenti basir, basir digenti sami. Tapi maknane padha ilmu. Melane kaya le maknani inna wa sathuna ta'ala sami'un dhat sing pirsa, basirun yo Tapi resikone muridmu, wah goblok tenan kowe. Kak ta maca kamus iku. Sa Samak kok pirsa, basir kok pirsa. Wis ra tau maca kamus. Kuwi ra trimpul, goblok dong. <laughs> iku menyangkut ta Apa? menyangkut ta Allah. Yes, itu komplek, wis nang guru pemburet oto-oto. Ya, dadi kek kudro ya. Dadi sanajan to mante ku haram, wong kudro mante. Iku mau ben roh sifat Allah Taala iku mau. Mulane cara Imam Maturidi sifat Allah muktallalah, mergo mbua sifat ma'nawiyah. Maksudnya ya otomatis ta ah? kudroh, sak paket mbek qodir. Dadi ora perlu ora perlu anak alim ambe ilmu kan ngono kan kan napa no? itu ana imam ashari ku ya ana imam ashari kudroh dihitung sifat qadir dihitung sifat sami dihitung sifat sama tetung sifat. Ibu ana-ana Imam Asyari, nang wong ulama ustaz tinutwang akeh. Mundur iki ora cocok. Wong wujud kidam bakok mukhalafatul hawa tisigam kudro Terus aliman qodiron muridan. Kan lucu cara pikiran kan. Lah yo lembah ilmu, nek qodir yo lahu. Hmm ngono kok dibahas Tapi cara imam asari yu meningginnya, le yung ba'arani qadir, ta'arani lahu kudra, kuk rauh le, kuy yu goblok pisan. Tadi <laughs> kira-kira rada banget kan. Tadi cara dua beliau ketemu kan, ke, suri bingung. Cara imam maturiti lah yu le, bah mbah, uang qadir kok butuh lahu kudra, agar qadir bah yu mesti lahu kudra. Ngono kok bu omong no, pilih. Bah mbah, mba. le cara imam asari, le yung karuan qadir, ta'arani lahu kudra, kuk rauh le, kuy yu malah goblok pisan. Lagi okay, milihin dia Asari apa maturiti? Lalu kaya urara-urara, ya mirip asari, <laughs> ya mirip <tuk> maturiti. Bener, di? Ya misalnya aku mendingin, huwa orang itu kaya. Terus ono sengit mpuk tambahin, berarti lahu malun kasir. Yole, baba, wistok, mesti idonyane ake. Laya oleh babawes, tak mau ngu mesti idonyane ake. Jari sisi tak, laya wong suge, taran idonyane ake. Kok kaya rafset tuju? <laughs> <laughs> Bocak orang karu-karu, kaya -karu. miledu. Ayo Milanti. Asari atau Maturiti? Maturiti atau Asari? Apa yang Ayo Asari, selama ini ke Asari atau Maturiti? Ya, raro. Pokoknya saya pujian di Musola, melok. Serepet. Ini pasangan, saya ingin ke sana, no? oh, Keren, apa? Ya, jadi wong kudu ngerti mengenai Imam Ahmad dan Hamba lah gue dia pasti ku pinter mantek baru yang ngaram lah nak masalah Quran ngendikan Abu Lahab terus berani Quran hati si orang Allah mulai kan pikiran mak makmun kan ini peristiwa Abu Lahab itu peristiwa baru mesti ngomentar ini Allah yang ini hal itu terjadi masa Allah komentar zaman Azali yang peristiwa itu belum terjadi mau Sapa so, makmune kepengin wong darani Qur'an iku hadis. Merga ngomentari barang kekinian. Padahal lam yazalil ulama qatibatan darani Qur'an iku Problemnya qadim tadi Qur'an ngomentari barang hadis. Saya Imam Ahmad Darani berarti nak ngono kana wa huwa ilma. Berarti ketika Allah ada tanpa ilmu akan sesuatu yang akan terjadi. Cari makmun yo Allah yo ya perso apa yang akan terjadi. Lah iya wis perso terus ngendika. Nah, terus ngendikan merga fa yatakallamu langsung fasakatal ma'mun wa buital ma'mun meneng cek ma'mun debat di depan umum ma'mun yen pede satu-satune khalifah Abbasiyah sing pede alim yen ma'mun debat menta ditonton orang banyak wis yani gak nyong oh ora paham dulu kuwi hadis lugu mangan semongko ya ora wani Nopo haram semongko itu yora yora haram tapi aku raro carane nabi dah lam tabluh nih riwayatun keifa akalan nabi al bitti aku itu rantuk riwayat nabi carane mangan semongko mana carane rokokan malah rekrut coro imam ahmad urip mau di neneng warung nih diafa. faham aku raro carane nabi mlebu diafa. pokoknya halal lah kok raro carane itu gak kerso mana carane bolot malah rata tahu Semangkul lah karam khalal, nopon iku haram, yurah yurah haram, tapi aku rar carane caranya nabidar semangkul, karena aku mau makan semangkul. Kau mana caranya nyewati tangan lu roh, Lah uang lugu ngono, malah ini makmun pwede, mesti kalah nak debat, uang lugu misalnya giyoblok, rata-rata uang lugu ini gioblog. Alhamdulillah kalau uang-uang saat sesuai teori ini makmun, anggar lugu ini goblok, tenang <laughs> Terus bener itu sesuai apa? <tuh -tuh. Teori <tuh -tuh. Di luar dugaan namun amal pas debat itu pinter Kefatakulu fil Qur'an huwa qadimun azaliyun Wa kefayakulu al-Qur'ana fi abillah bin wakot kan bin hadisan Membicarakan barang hadis berarti hadis Masyur itu Imam Ahmad ngerti kan Karena Allah wala ilma berarti Allah ketika ada tidak punya pengetahuan dengan apa yang akan terjadi Padahal kue makmun sesok sering ingin terbit terroh Padahal sekarang ngurung terbit Lah yen jan mesti terbit. Lah berarti kowe iso ngomong serengnge terbit ora usah ngenteni terjadi. Podho Allah nantai... nantai... <usuk> <tik> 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 ya takallamu fi kubri jalal ni ora ngenteni kufure Abu Jahal. Meneng mongen. Wong kaget, murid e Bapak-bapak Lho, ngaramno mantek. Lho, wong keramet ngono. Keramet. Ngono iki ra keramet Ahmad bin Hanbal. Wong keramet tenan. Wes wong kondang masyur akhirnya Imam Syafi'i ya pinter makmun ya tiap kali kena tapi hibat ikan jin Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ini ku bener no Imam Syafi'i berku Imam Syafi'i ku kefekian timbang aku darah ini Quran kau dim di ini lah, kok mulia teman makmun mata aku nyawaku larang aku ahli fakih atau orang mati ya terus ini pindah ke Mesir berku ini eman nak darai muhadar demi pendapatnya mati akhirnya pindah Mesir pindah Mesir niki hebat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bidha Mesir iku Imam Syafi'i sing dipedhuki kanjengane. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dipedhuki mimpi ya Syafi'i eh sampeyan no salam Ahmad. Nah Allah iku sok ben gawe nur. Nur yutawi juhu pita jin minurun. Kok Allah ngekeki kuluk mahkota sangka nur merga Ahmad iku wani nantang balak demi dharani Quran apa? Qadim. dadi koyok ngono ijtihad ulama Imam Syafi'i sing zohire salah moga menghindari naboh? masalah sing dipenni ketemu kanjeng Nabi mergo ijtihad iki penting ora oleh ulama yataarudul halaq apa mentokno awake potensi rusak bebe ulama itu penting rata-rata ulama iku mulai dhisik yo koalisi mbek walahul amri ribet, ben, -ben, -ben ribet apa ben mboten apa ribet timbang terlalu berpegangan hak terus dibasmi dihabiskan yo ribet apa ribet akhire Imam Syafi'i kirim utusan neng ngene Imam Ahmad. Padahal Mesir Irak yang yen jauh enggak ada pesawat. Barang diutus pas Imam Ahmad teng dalem salat masyhur. Pas salat nggih orang Arab ya, pakai jubah. Utusane Imam Syafi'i datang kula kene katero surat teng jenengan. Sing diutus iki gak surat. Bareng diwaca nang nges Imam Ahmad ya, mau ini rakyat Rasulullah sallallahu alaihi wa, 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 wa terus ngene-ngene yarto angka akhbaroni anna muha ta'ala sayyidaw biju gata jan min nurin biqaw tika innal Qur'an apa? Qadib mewangi Ismah Muhammad lawang nah, disek wanggir seneng sepontan hadiah itu bedanya wanggir seneng terus duwi ee kelambi ini itu seng saat itu dikak nombek itu sana ini spek sebagai bukti senengku diekrori ijtihadku diekrori diaksesih oleh kanjeng Nabi Muhammad SAW. Akhirnya balik, balik tang Mesir. Jadi Imam Syafi'i, cung jadi cah dalam ini, cung jubah sing tiga iku sing tiga jubah iku ya tetap wet. Tapi tulung jubah iku kum, ya kum neng banyu terus sisa banyu iku kayak aku, nangis murid roh adabi Imam Syafi'i. ini Imam Syafi'i wong sing ya, aku, sing aku nih, coba tapi aku gak ya tong sing dikai coba kuwe. wis koma ya aku kae banyune. Muride gelem mae ngono, murid te mesti ban dikae aku tak pek repot. Masa piye? Gurune dikae isi so jupai. murid oleh disebolet. Ya mestine yo mun pah pek jenengan ono ora yo Pak. Oke, ngono sedtom. Hmm, niki banyune, Pak. Cobae dikemuleh. Eh semalam iki wong demure wis kudu siap kecewa. Wis kunane kuno. Murid ratata iku wis kunane kuno. eleng eleng ya orang mulai teratoto itu punane kunan itu misalnya bener ngono badan bener uang betul orang naik toto ada kiai ya tahu ini larangan ya tahu pak enggak tahu pak kenapa tidak tahu tidak bisa baca pak kenapa tidak bisa baca kalau bisa baca jadi polisi pak ribet anak dot betul ribet ya tadi eleng eleng ya malah ini eh kalau wocok ya, misalnya kadal kalam, tengennya sarang ya. Jajel kalal kalam sifatun azaliyatun qaimatun bi dzati ta'ala muta'alliqun bi jami'i ma yata'allaqu bihi ilmuhu ta'ala iki sketok nak mbamu guru gurunya wong alim ulama dadi sintaraning sifat kalam nggih sifatun azaliyatun qaimatun bi dzati ta'ala muta'alliqatun kang takaluk bi jami'i ma yata'allaqu bihi ilmu Jadi, agar tak alu ke ilmu, ya tak alu ke kalam. Tak alu ke kalam, ta alu ke mergoboh. ya tak ya ta alu, ta alu ke ilmu. Mergoh apa? Ya alamu bihada, ya fayatakalamu bihada. Fayatakalamu bihada, mergoh ya alamu bihada. Faham ya? Jadi, agar tak alu ke kalam, ya tak alu ke ilmu. Lepado, wasamu sifatun azaliatun ko'imatun bidatil. Ya ta'ala ku bidami'il maujudat. Almas masmuat wa ghairiha. Ditabi almas masmuat ghairiha. orang kok sama Allah Taala khusus nih masmu narah masmu raiso kafir gue, paham ya Allah mendengar berarti hanya terkait sama yang didengar, dengar yo kafir gue, gue tuh meyakini apa? Allah mendengar apa saja cek mas wa ghairiha. apa mas wa ghairiha. jelas ya ye? dong ya yes, sebentar dong oh, asari maturiti asari maturiti Asari, Sari tanggammu. Nggayane toh ahli sunnah iku ana loro. sing asari, ana sing waturi. Padha ora paham ngomong. Awakku mun tukang tutur-tutur. Dalam fikih ngikuti salah satu mazhab 4. Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Yo ra roh, bedane padha Tapi ngomong, you no. Know, Dalam tasawuf ngikuti, nak ga abul al-junadi, mawisya, eh si yaa rata wong ngaji kita, tapi abul ghasim yaa ngaji. Tsk, puwe nak jadi tutor enak-enak ngomong, neng. kaya sing-alim sing bingung, kaya kurah taura, itu tuh. Seribet, <deu> tapi yaa <c> sepen, <survivors> yaa sepantesa yaa ngulung, tutar yaa, yaa sepantesa, nao ngalim yaa sepantesa, yaa uloh, ngaji, ngaji. Rasa, ini masalahnya terus, ketika Allah mesti perso, Berarti Allah pasti idrok, pasti punya penemuan tentang sesuatu. Tapi masalah sifat idrok itu tidak ada dalam Quran dan hadis. Idrok nih menemukan. Tapi kira-kira sifatnya Allah idrok, maksud Allah tidak bisa menemukan. Kan tidak mungkin, Allah pasti bisa idrok. Tapi kalau kamu tambahkan sebagai sifatnya, problemnya tidak ada. Tak itu, nas itu di Quran dan hadis. Melani lahu idrokun Allah Fahallahu mongko ana ta iku diowo idrok ente sifat idrok aula ta ora. Khulfun te ana khilaf ulama. Mesti khilaf itu dalam arti perlu enggak Allah ditambahi sifat idrok menemukan sesuatu sesuai sesuatu itu. Perlu enggak? Ya tentu perlu pasti Allah itu banyak sifat idrok. Problemnya sifat itu tidak ada dalam nas ya Mengapa ulama daerah ini ora perlu? Gak ora perlu, ora perlu bahkan ini di sifat idrok, mergo wes cukup sifat ilmu. Apa cukup sifat ilmu. Wa inda kauminan menurut kaum sohasah fiing dalam iki apa al wakfu mauku. daripada debat satu mauku. Nanti kan arah isau yono sana yang ribet ya mauku. Wa ya. inda kaumin sohafi hil wakfu. Karena tadi tak ulang lagi ya edrok mana ni menemukan sesuatu. Ya tentu Allah akan menemukan sesuatu sesuai konteks sesuatu itu. Tapi problemnya, misalnya ke ujuk-ujuk nambah asmaul husna, al mudrik kang Duweni sifat idro, kan problem sanatnya mana tapi kita terus rapor coy oboh tidak punya sifat idro, kafir gue oboh kok tidak bisa menemukan sesuatu paham ya jadi min haythu inna dhalika waki'un ya Allah di sifat idrak tapi min haythu ya anna dhalika ghairu marwiyah tidak diriwayatkan Ghairu marwiyah tidak baru ditambahkan sifat idrak itu jenis apa? Ya fahallahu idrakun awla khulfun faham ya? terus wa anta qaumin sokhafihi waqfu ya sudah mauqofa maksudnya mauqof iku mbok arani ana idrok ya bener karena Allah hakikote idrok mbok arani ora perlu ya bener karena tidak ada riwayatnya apa tidak ada riwayatnya muk sing ono riwayat iku Allah iku el ilmu puni paham halin